medalipun Satrio Piningit mangke. Enten Satrio Piningit teko pojok loretan ayem tentrem. Nggih. Judule enek-enek cagakin donya Ratu Adil. Urane hukum wong salah titik mati ya mbok jalarane ngoten. Pinten, Mbak? Ngimet kula, wong kula mboten di wong tuwa kok. Oh. Wong tuwa kula niku pejah. Oh. Yang setri niku pejah. Oh, pun yang sepanjenengan pun wonten-wonten. Nggih, bayi umur 10 bulan ditinggal mati lah. Dinurutaken Mbok D. Nek cara mriki Mbok Wong ngoten niku lho. Mriko Mbok D. Dulure sibuk kula sing sepuh niku. Lah mriku gadah yoga lanang, terus nek lanang wedok misone mboten oleh. Dadi dhek niku nggih ngramut anake dhewe, lah kula nggih didolne dhewe. Nggih Dik, urung kenjang gedhe kenjang mata ero ada mbako niku lho sing enak enten nak. Heeh. Enten kenjang sak iki nggih tasik. Disalap teng isore poh weni. Oh. Dina wengi nggih teng isore poh weni mriku. Nek mendung mawon dicupuk salap teng Bali. Poh weni, ku pelem weni. Nggih. Pelem weni. Jus niku enak, Mbak. Pirang. Enak. Mbah jenengan kok tasik sehat, tasik kuat. Nopo niku? Napa? Jamune nopo? Kula mboten gadah jamu. Heeh, lho nopo? Jamu kula namung sehat, takiat, tetep iman, panjang umur. Adem, ayem, tentrem ngawula marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Namung ngoten tok. Mboten gadah ilmu kula. Yogane pinten ya, Mbak? Lho, takok anake akeh. Wah, kata. Anake niku 9, urip 6. Oh ya Allah. Pun mentas to ya. Pun tinggal mati bapak niku pun mboten gadah momongan pun. Pun mentas sedaya. Sing teng mriki pinten? Sinten mriki sekawan. Gangsal. 6. Oh, warung niki yogane jenengan. 6. Lanang-lanang tok wedoke. Nomor 8. Namung sitok lah. Wedoke dadi guru niku. Guru teng Jatirejo mriki. Guru banyu Nawangan. Oh, Nawangan wis fotokopi niku. Kaya nang alas mriki. Nggih. Oh, kon lho Nawangan. Pokoke gunung lho. Nawangan. Mbah jenengan kok sehat niku makme napa bener? Kula niki makme niku nggih sak petuke Mas. Oh. Pancen tiyang mboten duwe nggih sak petuke. Tuk sega gablek nggih kula pangan, sego kaste kula pangan, tuk sego jagung kula pangan. Pokoke mboten mateni kula ngoten. Mboten nate mam sing aneh-aneh, pizza ngoten mboten nate. Mboten nate. Oh, mboten nate. Es niku kowe kawit cilik kula nggih mentang ngombe es. Oh, mboten nate ngombe es. Berarti es mboten saya nggih, mboten apik nggih. Mboten apik nek rumangsa kula wong wulan kula mboten ngombe. Nggih. Asisian marung apa nggih mboten ngombe es. Tips hidup sehat niku nggih. Nggih, nggih. Makan seadanya disyukuri terus mboten minum es nggih. Napa mawon kulup-kulupan nggih kula pangan, godhong kaste, godhong kates. Teng alas nggih napa sak petuke. Kula pundhut kula kala godhong pakis. Nggih godhong napa mawon pokoke sing empuk enak dipangan. Makane jenengan sehat nggih. Dia namanya sinten, Mbak? Kula nggih, paring asma sinten? Kawit talik kejeblen lair niku nggih Tuminah. Oh, Mbah Tuminah. Nggih. Saya telepon. Halo, Mas Jeka, nggih. Halo. Perpinten tahun, Mbah? Dengan jadi mriki. Wiwit taun 2002. 2003 kula dugi omah kula mrika. 2001 dugi omah kula mrika, 2002. Nyepeng mriki tasih alas, Mas. Berarti pun 20 tahunan ngoten nggih. Nggih.
60 tahun. Maune bapake sing dadi boten niku lah. Bapake pun sedo tahun 2000 bapake mboten enten. Bapak si Gajah Mada dhisik purun manjing kula njingaken dene tiyang itu mboten purun. Aku mah manjing sapa-sapa aku gak mau nek gak das darai juru kunci. Tapi riyen rahatipun jenengan menika nggih kemanjingan Mbah Pati Gajah Mada nggih. Nggih niku nggih. Malah kathah niku sing nganjingi, tapi kula mboten purun. Kula anu Mbah Pati Gajah Mada nggih, Pati Gajah Mada kali 500 ulung niku. Nggih. Yen niku bapak riyen. Nek bapak niku nggih sawunggaling nggih. Oh, sawunggale. Nggih. Napa mawon sing Cara ragane luwih anu ragane kuat. ya wadahe luwih kathah Nggih. ngoten, Mbah. Sing manjingi nggih luwih kathah. Kaitane Mbah, kaitane jenengan kemanjingan Mbah Pati Gajah Mada niku kaitane Mbah. Niku pripun Mbah? Critane ngoten. Wae ane wong mancane wong mriku nggih mandi anune kula nggih tetep iman kula mandi sumpah kula. Aku ora gelem mindar teko Majapahit aku nek kongkon tetep ning Majapahit aku ya gelem. Wong nyapu-nyapu ngoten. Jenenge niku wau Mbak Ake niku wau. Mbah teruse Mbah Pati Gajah Mada niku cara napa nggih? Ngatur negara lek jamane Majapahit niku sae nggih pinter nggih bijaksana. Nggih, mboten enten tiyang anu kene Mbah Pati Gajah Mada. Saged nyatokaken Nusantara niki nggih. Negara dunya sama niki mucuki mungkasi. Sing hati-hati. Nggih, Mbah. Sing hati-hati temen nggih. Nggih, Mbah. Beja-bejane sing eling, beja-bejane sing lali. Nek lali akeh cilakane, nek eling akeh tiwase. Lali eling lan waspada waskita kudu sabar nrimo pandume Kang Maha Kuwasa. Dados Mbah Pati Gajah Mada niku mboten sedo nggih. Boten enten ngarani sedo mboten. Ilang sak ragane. Oh, ilang. Nggih. Pundi nek ngarani niku murta. Muksa Mbah nggih. Dados ngantos sakniki niku nggih Nggih mboten cara enten. saged andil nata negara nggih ya. Iya nggih niku. Nggih mboten anu nggih diparingi wawasan ngoten niku. Nek putra wayah mriku diparingi wawasan. Kinten-kinten Mbak, sak mantune napa lintunipun jenengan ngoten nggih. Ingkang sing kemanjingan Mbah Pati Gajah Mada niku wonten napa Mbak? Niku mboten purun. Mboten purun Mbah nggih. Nek mboten sing rambut mriku, sing rijiki, sing rina wengi teng mriku mboten purun. Wong nyare mriku mawon siyan niku tasik dereng enten kopi-kopi niku angsal. Film mriku, mantune enten kopi-kopi niku mboten asal. Mboten asal Nggih gunaan. metu. Oh, anu napa cara mboten gelem ngoten nggih. Nggih mboten asal nggih mboten purun niku kirangan sing jenenge mriku wong sakti lah kula wong panane sego Mas nggih. Mbah niku ingkang petilasane Mbah Pati Gajah Mada niku ingkang sing dikrupuki Nggih, kain sendelo mori niku. niku nggih. Niku Lenggahe. lenggahe Mbah. Nggih, lenggahe. Cara panggonanipun toponipun. Nggih. Menika asline napa niku? Watu. Oh, selo. Nggih. Selo Mbah. Nggih. Terus wonten niku Mbah. Cap tangan napa Nggih cap wonten sikil? menawi niku madhep milana niku ngeten lho. Cap jari ngeten. Oh, Lah menawi sing sekti, sing semerep nggih, ajenge niku enten tulisane. gaib, tulisan gaib ngoten. Nggih. Nek kula mboten saged teng kula Mboten panganan. saged macae. Tapi jenengan nggih ketinggal Mbah nggih niku tulisannya. Mboten ketinggal. Rupa aksara Jawa kuno menika menawi. Nggih. Zamane Majapahitan menika Nggih menawi. jaman Majapahit. Nane mriku niku sing ati-ati, sabar, nrimo pandume Kang Kuwasa. Nggih.
jembah jadane jero segarane ombo jangkai. Bagus kelakuane, lancar rezekine ngono lho Mas. Nggih. Bilani kena angin melayu angin. Yen teruse Mbah Pati Gajah Mada negara sakniki niki pripun, Mbah? Negara sama niki Nggih, Mbah. kula nggih mboten saged nggih wong mriku tiyang sekti kula tiyang goblok. Nek terus sing ngendikane mriku sing hati-hati lan waspada. Negaramu Jawa Barat, Jawa Timur. Maju ajur mundur lebur. Becik ketitik ala ketara. Sapa kang nindakake salah bakal seleh. Sapa nindakake angkor moko gampang cilaka. Ngoten lho. Kinten-kinten, Mbah. Pinten tahun malih negara Indonesia niki yen mituruti Gajah Mada lah nggih sing sampun mancing teng jenengan saged makmur, saged tentrem malih, jaya. Niki pun wayahe. Oh, pun Penjenengan wayah penagihan, penarikan. Wong utang kudu nyaur, wong milih kudu balekne. Utang pati nyaur pati, utang loro nyaur loro. Nek utang dhuwit urung duwe di semayane urung duwe kita. Nggih, Mbah. Nek bareng utang siji loro niku nek pun ketiban pidana kali ingkang kuwasa mboten ales. Dicancang ya medhot, palang ana ya mlumpat, digedhong ana ya ucul. Nek pun wayahe. Artosipun napa tidak lama lagi ngoten nggih Indonesia niki bakal ngalami makmur. Nah, ngoten nggih. Yen miturut Gajah Mada niku ngoten. Nggih. Masyaallah. Tapi niki beja-bejane sing galih, beja-bejane sing ngeling. Mulane nek duwe watak-watak kuwi aja watak keras. Nggih, Mbah. Watak keras niku akeh dilakane. Lah nek watake satriya sabar nrimo ayem tentrem. Tegen iman panjang umure. Dados watak satria itu adalah adem, kedah ayem, kedah sabar, ngoten Mbah nggih. Sabar nrimo. Kedah nerampi, Napa nrimo. nggih. Nggih. Mulane sing hati-hati lan waspada. Watak kados ngoten niku kinten-kinten ngukur umur napa mboten, Mbah? Niki pun wayahe penarikan lho Mas. Jagat sampean iki nek ampun digulung blinter sak rokok mungkin ayem tentrem. Enten judule Satrio Paningit teko pojok loretan. Dadi ayem. Oh. Cagake donya Ratu Adil. Jadi cagake donya Ratu Adil niku nggih Satrio Piningit menika. Irangan niku perkara niku kula mboten saged urus sajalaran Jalarane dhewe. nggih, lantarane wonten medalipun Satrio Piningit mangke. Enten Satrio Paningit teko pojok loretan ayem tentrem. Nggih. Judule enek-enek cagake donya Ratu Adil. Ora nek hukum wong salah titik mati ya mbok jalarane lho ngoten. Tapi niku anu, Mbah. Satrio Piningit niku milai ketriyen niku pun dados dongeng ngoten, Mbah. Lah nggih ngampun dadi pangunen-unen Pangunen-unen tiyang Jawi. Nah. Iku Kedah diugemi. dadi lestarekaken napa tujuane bek menawi kinabulan. Bulan terus, Mbah. Tiyang Jawi niku rata-rata pun ngeyakini wonten Satrio Piningit akan muncul niku pun meyakini, Mbak. Niku Satrio Piningit niku kinten-kinten miturut jenengan umure medale niku Mboten tantu, mboten ngerti kula. mboten ngertos nggih. Nggih Napa mboten tasih dhuwur, arek, napa mboten tasih dhuwur, mboten cendhek, mboten kuning, mboten ireng, mboten putih kulitane. Tapi tiyang Jawi niku. Ya nggih. Nggih, tiyang Jawi nggih. Majapahit iki wong Jawa. Nggih, leres, Mbak.
Mbah terus Gajah Mada niku topone niku teng pundi-pundi mboten teng mriki mawon. Nggih, ten topone niku teng pundi-pundi nggih. Dudo nggih ten Dudo. nggih dudo teng ngene air terjun nika. Teng pundi nggih ten Atlangga niku nggih ten Erlangga niku nggih teng Gunung Arjuna. Arjuna nggih ten. Tapi jarang Mas yang diketingali. Tapi jenengan sak mantune kemanjingan Gajah Mada niku kan saged ningali rupane menika ngoten nggih. Leres napa Mbah? Kados teng patung niku. Nggih mboten. Mboten nggih. Ireng ngoten nggih. Oh, lek teng patung niku kan gemuk, Niku lek gawean. gawean. Tapi asline mboten, Mbah. Mboten nggih mboten lemah, mboten kero wae sehat. Tidak kurus, tidak gemuk. Dukur napa mboten, Mbah? Dukur nggih mboten cendhek, mboten dukur sanget-sanget. Terus niku, Mbah. Napa ganteng, Mbah? Yang ganteng wong sak dunia ya. Oh, nggih nggih. Tintune Gajah Mada niku pun mboten semrap malih nggih jenengan nggih. Jadi wonten namung babat Gajah Mada, Kiliman Raja Ulung Temenggung Satim Troloyo Pangeran Sabu Jagat Pangeran Sabu Angin. Mbah, kinten-kinten ini kan mau niki gantos tahun 2026. Menurut jenengan negara di tahun 2026 itu Mbok menawi niku inados ingkang dalem mboten saged jaran pun wancine ngoten lho. Pun wancine. Jawa Barat, Jawa Timur, maju ajur, mundur lebur. Nggih mboten sing ati-ati lan waspada. Yen wis nyambut gawe, wis nampa kanugrahan lan wis nampa perusahaan, aja gampang kena legine matu, aja gampang kena lamise lesan. Nek maringi penjelasan iku ngoten. Lesan iku niki lho lambe. Wong nek ngemut matu, nek legi mati lepeh. Nggih mboten. Nilai duwike Mas, aku sakmene sok men tak balekno. Nggih ta? Nek barang pun muncul teko tangan iku ikhlas. Ikhlas Gusti Allah sing balekne ngoten lho. Dados kuota sing jenengan wejang niku lho, Mbah. Nilai nggih. Lah nggih, niku wejangane jenengan niku lho. Napa ngresep teng manah ngoten lho, Mbah. Apa iki? Kok elogur, Mbah? Lho glundung. Amit nih. Resep teng manah, Mbah. Maksudnya kados napa nggih saestu nyoto ngoten lho, Mbah. Teng donya niku lho. Dunya sama niki yakin mboten kena di Nggih, Mbah. bulan sing hati. Masih proses. Yang kuno niku lek cara ngurui menasehati yuga niku mboten kata-kata, Mbah nggih. Nggih namung telung cak tang kecap. Hati-hati. Lan waspada. Nggih. Becik ketitik ala ketara. Jawa Barat, Jawa Timur, maju adur mundur lebur pun tahun hati-hati. Waspada nggih. Nggih, Mbah. Kula bantu mboten kula tinggal. Kula kudungi, kula payungi, kula bebeti, kula kudungi sewek kula sing suwek niki kangge ngrukut sak anak bojone, sak desa-desane, sak negarane. Nane dadi ngeten iki kudu sing sabar. Kudu sabar nrimo pandune kang kuwasa. Nggih lho? Wangel, Mbah. Dados tiyang sabar niku cok wangel sih, Mbah. Kudu murang-muring mawon, Mbah. Iya, enten jalaran. Nang kemale lek pas njaluk gak dikei ngono, Mbah. Masyaallah. Ya maksudnya jaluk maem ngoten lho, Mbah. Jaluk maem ngisor apa dhuwur? Wangel, Mbah, tiyang sabar niku njen, Mbah. Wong sabar Kudu iku. murang-muring mawon, Mbah.
Kekancan iku nggih ngoten, Mbak. Kekancan iku nggih ngoten. Aja pisan-pisan. Kula wau lek mengendikan, ayo sing rukun, ayo sing ayem tentrem. Nggih. Nek salah ya padha dipangapura, nek klirune padha dipangapura. Lah ngoten nah. Nggih, Mbak. Wong batos napa nggih, Mbak? Cara batos sego sak emplokan. Wong kula niki dadi juru kunci sak mboten suwene mboten pengen sugih kok, Mas. Nggih. Mboten pengen bondo donya. Ingin kula namung ayem tentrem anggen kula bimbing kawulane Gusti Allah. Anggen kula nuntun umat Gusti Allah marak sibo dumateng patih Gajah Mada. Ngoten niku pun sugih lho Mbak asline, Mbak. Manahe tentrem Nggih. gitu. Mboten kebebeng angsuran. Kak kebingungan golek duit kanggo mekar ya, Mbak ya. Nggih. Kanggo golek duit ki mam. Nyuwun dadi bupati, iso wujud dadi bupati. Dadi DPR, muga-muga Gusti Allah njabahi dadi DPR. Amin. Iki dadi lurah, muga-muga Gusti Allah njabahi dadi lurah. Tapi sakniki wong sakniki mamula wong sakniki. Saniki kalah arto nggih kalah. Nah, nggih. Nek jaman dahulu niku lurah niku enten pulunge. Nggih. Terus anu nggih kemanjingan pulung nggih. Ya, Dan nggih. pulunge nggih. Enten pulunge. Ketekanan pulung. Terus niku kuncine, Mbak. Sakniki mboten pulunge ilang. Nggih. Pulung niku rupa cahya. Nggih cahya nggih. Meluncuk pada sontong ngoten lho. Nggih. Mandap teng liyane. Nggih ngoten. Mlebune teng omahe. Lah tapi nek pun dadi lurah wong sakniki. Nek pun dadi lurah, pengen dadi lurah iso dadi lurah mengkerik. Nek ngedak rakyate aku sapa? Aku jenenge dhewe kok baru. Nang nggih. Keliru jenenge dhewe kok. Tapi adem, Mbak. Kados sakniki sampun dipimpin Presiden Pak Prabowo niki. Piye, Mbak? Luwih sae kali sing-singen napa mboten? Bisa ngarani. Yen cara napa sakniki pun Nggih, mugi-mugi mawon saged lestari dodo ayem tentrem presiden. amin amin. Ngomong rakyate, ngomong kawulane. Ngene mboten? Nggih, Mbak. Cagake kula bantune aja sampe doyong. Kok nek doyong gak kena gigondelan panjenengan. Nek rubuh gak kena kangge tuntunan panjenengan. Ngene mboten? Terus, Mbak. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Mbak, yen napa ndonga kepingin angsal jodoh wonten napa, Mbak? Dungane tiyang Dungane kula niku nggih kok sabar nrimo nggih. wonten nggih. Jaga sabar nrimo pandume kang kuwasa. Mangke jodone ide. Iki jodone teko dhewe. Masih nek dereng jodone, masih sampean kei Mas Picis mau jebrono. Belum gelem. Dadi jodone. Nek mbok jodone wong tok mas goleki. Bojo kali jodoh niku dhewe. Nggih, Mbak. Ini mboten. Bojo ono sak nggon-nggon oleh bojo. Angger rupane ayu ya oleh bojo. Dan wong lanang ya ganteng oleh bojo. Angger duwe dhuwit kantonge ini ganteng. Yang lincake tinggine. Mari gawe buka gletak yang nguri gantine lah niku jenenge bojo. Yen bebojoan terus ajrih kali bojone niku piye, Mbak? Niku Encene wedi kok ya napa. wonten rencang niki lho, Mbak. Wedi kali bojone lho, Mbak. Nang Merono mrene wedi. gak oleh, Mbak. Mrene gak oleh. Suwi titik gak oleh kudu kongon mulai ya, Mbak. Niku sae napa mboten bojone ngoten, Mbak? Lah pokoke kodoke kalung kupat boyoke wong lanang kuat gak apa-apa. Oh, ngoten nggih. Nggih. Yen mboten Nggih, Mbak. Kodoke kalung kupat, boyoke Boyoke angger kuat. angger kuat. Oh. Rono-rono gak oleh ya iku mah. Sualit gembok lho, Mbak. Lah
Yen Walikane nggih mboten enten ning walikane napa nggih ngoten niku. Nggih. Walik Eh